Nenget panjenipun Gus Saiful Widodo sampun rawuh lan ugi sampun siyaga. Anggenipun badhe medhar sabda paring Mauidhatul Hasanah pramila adicara istirahat kawula cekapaken semanten. Adicara ingkang angka 6. Inggih punika Mauidhatul Hasanah. Wonten Mauidhatul Hasanah ingkang angka sepisan. Badhe dipun aturaken dening panjenipun Al-Mukarram Bapak Kiai Saiful Widodo. Dumateng panjenipun Al-Mukarram Bapak Kiai Saiful Widodo. Wekdal sapanggenan kawula aturaken. Kairing solawat saking Al-Diva Musik. Allahumma sholli wa sallim ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begitu indahnya sore hari ini. Begitu tenteramnya hati kita sore hari ini. Bagaikan mekarnya bunga di pagi hari dan di sore hari. Ibu-ibu udah mekar nggih hati ini nggih. Pengajian kena nyawang kiai limuni ya luwes ya bagus tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan taimatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qad qala Allah Ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna rajaba syahrullah fa inna sya'bana sahri fa inna ramadhan syahrul ummati. Syahadatal kurama masyayikhinal aiza. Kunjuk katur para pepunden kita, para alim, para ulama, para masyayikh. Linangkung dateng simbah kiai, dateng para bapak kiai. Al-Akhosh Al-Karim Ibnul Karim panjenenganipun Kamas Kiai Mukir Mudin ingkang dereng rawuh ngoten nggih. Amargi nembe duka teng pundi pados rondo napa-napa ra genah. Oke ngaos.
estu ingkang rinten dalu tansah sumanding dumateng kitab kiblating panembah kasebat Al-Qur'anul Karim ingkang tansah kita dhereki. Allahumma amin. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Kukuban Dusun Tegal Sari. Derek wewengkon kelurahanipun pundi mriki? Kebon Agung. Rinten dalu para bini sepuh tansah ndonga memohon meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga anak cucu kita semua menjadi anak cucu yang solih dan solihah. Kita semakin sadar bahwa zaman semakin modern, teknologi juga semakin canggih. Gini apa mboten? Sakniki niku ngandani anak niku wis mboten gampil. Leres napa mboten kira-kira? Nek kula amati lho, kadang anak niku diceluke wong tuwa ora enggal teko. Diperintah wong tuwa ora enggal mangkat nek HP-ne muni. Waduh. Wah. Iku langsung niki HP-ne kon cah nom-nom niku tas ngoten niku. Nek HP-ne nggon rondo ya gur. Kaya kiyaine tendang pisan. Niku begitu HP-ne muni Bu, langsung mak serantral didelok jebule ana WhatsApp saka kancane. Sudah aku tunggu lo di pertigaan Tonoboyo. Langsung siap minggat. Maka mboten gampil, apalagi ini kula winginane nembe nderek kempalan makayutan dengan para anak-anak kita. Seniki niku wong tuwa kudu jeli Bu. Artinya harus setiti. Putra putrine awake dhewe niku kok nyekel HP niku wis mulai miring ngeten iki Bu. Ini akan berbahaya. Oh, tenan niku niki dereng wonten sing ngertos niku. Dadi nek nalika anak nyekel HP wis miring ngeten iki, wah wis bahaya. Iki wis sudah masuk zona nyaman Asy-Syaikh Al-Ngegimun niki. Syekh ngegim maksudnya. Nggih napa mboten? Mula hati-hati. Ya kala-kala wong tua memang harus tegas. Harus napa Bu? Tegas. Mangsane dolanan HP ya dolanan HP, mangsane ngaji ya kudu ngaji, mangsane sekolah ya sekolah, sinau ya sinau. Wis ngoten niku. Dadi wong tua niku aja ngasik kalah karo apa sing dadi kekarepane anak. Nah niku napa wong tua mboten otodidak? Mboten. Niki mungkin nek terlanjur seperti itu akhirnya zona nyaman masuklah pada putra-putri kita. Nggih napa mboten? Muga-muga wasilah donga anak-anak kita panjenengan sami, zuriat kita sami menjadi anak cucu yang soleh dan solehah. Baik juga khususipun pangemban Bang Batipun Rojo satriyanipun negari. Beliau Bapak Kepala Desa Kebon Agung yang mana pada kesempatan sore hari ini juga masih lelenggahan wonten menika majelis ingkang tansah kita hormati. Panitia penyelenggara dalam rangka haflah atasakur ikhtitam sebagai masyarakat Tegal Sari nganake hataman. Ngoten nggih. Hataman warna-warna niki. Ya ana hataman napa niku penutupan selapanan, mungkin ana hataman Yasin tahlil. Wis nggih warna-warna intine. Nggih mboten? Pokoknya pada tahun ini kegiatan-kegiatan di Tegal Sari niki dihatami dengan arti kita bersyukur alhamdulillah 1 tahun ini sudah bisa melakukan ibadah. Semoga-moga ngibadahe nyambut gawene niku ditampa nang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Maka semoga saja sesuai firman Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ngoten. Sapa sing gelem syukur atas semua nikmat Allah yang sudah diberikan kepada kita, maka Allah berjanji akan menambah nikmatnya. Semoga masyarakat Tegal Sari
saha kita sami sing do rawuh bulan-bulan depan sesudahnya Ramadan, Syawal dan lain sebagainya tambah dipun paring ngono gampil sedantene sregep ngibadah dembar rizkine umur sing barokah dzurriyyah sing sholih lan sholihah sing duwe utang enggal lunas utange ngoten nggih Bu nggih. Estu segenap panitia dan masyarakat dengan iringan doa dari kami jazakumullah ahsanal jazaan katsira amal semoga diterima Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sore yang indah ini kami di panggung sambil menunggu kehadiran atau rawuhipun beliau Al Mukarram Bapak Kiai Mukimudin. Niki kula teng panggung kalian konco-konco Aldifa Qosidah yang insya Allah terbaik Kabupaten Magelang. Niki sampun kondang dumuginipun Amerika Serikat. Tenan Bu, dongake nggih. Niki rencanane ajeng diundang kendo main teng Israel. Ning kula mboten ajeng nderek. Ora melu. Jidol oraan ora karo pengajian kok mung nganu kok dangdutan kok nang kono karo selawatan ora melu. Ora dongan-donganan wong kono ora butuh donga kok cerewet ora. Wis semangat dhewe-dhewe kono. Silek makan nang Israel. Soale ki winginane efeke ngak-ngik tuntal nang Israel teko. Mergo langsung ler. Otiar. Hati didukung rekan kita dari kru audio sound system Bu. Judulnya sore niki syukuran riyen nggih. Syukurane masyarakat Tegalsari. Maka syukur niki nek diamati memang sangat-sangat istimewa Bu. Apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, nek awak dhewe iki gelem syukur niku kok ketoke endingnya akan bahagia. Endingnya akan bahagia. Niki tenan Bu. Wis napa mawon wis teko disyukuri alhamdulillah. Niki insyaallah. Karena niku janji Allah. Allah niku innallaha la yughliful mi'ad. Allah niku mboten bakal mblenjani janji. Niki lho. Beda karo janjine tukang soling. Esok tempe, sore delay. Esok delay, sore dadi gembus. Jadi tapuk bok. Nek janjine Allah mboten kelakon. Ngaten. Mula yuk kita mulai hidup sekarang gitu. Bulan-bulan yang akan datang, Ramadan juga yang akan datang, semoga hati kita menjadi orang-orang yang bersyukur. Wis pokoke intine ngeten Bu, singkat aos. Wong urip iku dokehno syukure, sithikno ngangkluwi. Niku ati niku ora keronto-ronto. Tenan. Nek selalu kita jenengan sedanten niku hanya bersifat kekurangan dan kurang, menungso niku ora ana cukupe Bu. Nggih napa mboten? Tenan kok. Wis ndepit ontel apik-apik ya kudu ndepit motor. Wis ndepit motor raketan kadang-kadang macet, busine klebus. Gawe ngarit nggo gawe status mati guys. Akhirnya kancane ngene japi modar syukur guys. Ya wis, ndepit motor ya tetep kegen kurang kudu duwe mobil. Nggih mboten? Wis duwe mobil mungkin kepengin duwe napa terus. Maka pada sore hari ini yuk coba kita tanamkan hati kita mensyukuri apa yang sudah kita punya. Allahumma tenan lho Bu. Jenengan sing pun gadah garwa disyukurono. Raketang sing lanang ki nek ora ndek dhuwit disawang sarunge ngeper. Jase mambu lintingan, ketune menceng, disyukuri. Alhamdulillah wis duwe bojo. Nggih napa mboten? Duwe putra disyukuri Bu. Betapa banyaknya awak dhewe menggelontorkan dana, gitu. Menggelontorkan apa? Dana nggo gawe ngopeni anak biaya, gitu. Anak iso sekolah SD, SMP, ada yang SMA. Niku harta yang sangat-sangat istimewa. Mula disyukuri. Aja njuk beranggap urip kok seprono seprene ora ana undak-undakane. Lho mundak anak ki ya barokah. Nggih mboten? Kula nek kepengin ora ana undak-undakane ya meteng terus.
mengundak terus gitu kan. Maka wis sore hari ini kuluncurkan kuplai sebuah lagu bersyukur. Ya tuh Bu ya. Selamatan ya Bu. Ya. Coba bayang lagu lama ini Mas. Zaman 80-an. Sepira 2000-an 2000 ya. Akene mat agangus agak Ya Rob, sore hari ini hambamu memohon semoga rahmat dan ridhomu kau curahkan untuk hamba-hambamu dan pula hambamu semoga tetap menjadi orang-orang yang bersyukur. Amin. Syukur asira manungsa yang peparinge kang kuasa bumi langit saisine diciptakno kanggo kita. Ayo bareng-bareng direksa aja nganti dadi muspra amrih bisa mulya uripe ana dunya lan akhirate. Salatullah salawat ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Intro. Ya Rabb, hambamu sadar bahwa hidup hambamu ya Rabb hanya menunggu rahmatmu, dan pula setiap nafas, setiap detik jantungku ya Rob hanya menunggu ridho. Semoga engkau bimbing agar kita mampu bersyukur. Amin. Sapa sing akeh syukuri bakal ditambah nikmati. Sapa sing tansah sulaya besok bakal nampa siksa. Besok bakal nampa siksa. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Oke syukuri nggih Bu nggih. Lajeng ngeten. Al Imamul Ghazali menafsirkan dalam kitab Ihya Ulumuddin niku nek mboten klintu. Muga-muga nggih mboten nggih Bu. Syukur niki werni 3. Temut-temut syukur niku carane ana werna 3. Yang pertama syukron bil lisan, syukur sing bangsa banguzawan. Mula nek ngendika kudu sing ati. Ngendika kuwi nek iso ya ora nek iso ngendika kuwi jane kudu nganggo waton, ora waton ngendika. Niku tenan. Ning akhir-akhir ini nak ndak. Wong ngomong sak penake, kadang-kadang ora liwat lisane, liwat driji jempole. Ana ora ngoten niku?
duwe masalah karo kancane siji, le nyindir liwat status sono ora. Wong ya teko. Encok ngono kuwi teko wong. Ya syukur. Ngrungokake. Nang ngisor apa nang panggung? Ora fair nek ngono kuwi. Namane tak arani jamaah setiae. Aja boleh kok malah penak panggung. Ya kan yang perasane yo ora kepenak maksudnya. Ini ya ora masalah wong nang panggung ya kancane kula kathah kok kita. Cara jujur-jujuran ngono. Encok ngono kuwi gajal tak takon. Nang panggung ki le jagong nang isor apa nang kursi empuk? Ya wis lah bubar lah kono bubar. Omah. Lihat kadang ya iya. Gini. Mula nuwun sewu berbicara niku ora gampang. Maka satu, yuk kita ingat-ingat ngati-hati dalam sikap berbicara. Aja meneh malah duwe masalah karo kancane siji le nyindir liwat menapa nika status. Kan niku nuwun sewu, yang lain membaca. Orang-orang yang mempunyai dan menyimpan, meng-save namanya. Toh nomor jenengan, jenengan juga menyimpan niku ngertos status jenengan lho. Ngarep nagih duit 100.000 wis mang liwatke status. Cuk, utang nundang balekake cokolke. Jeneng ngono ya. Ya kan liyane kan tersindir. Ya wis werna-werna lah, maka hati-hati. Ngendikan, gajal. Iki mumpung 1 minggu yang akan datang masih ada obo-obo lah, toto-toto. Duwe lesan hati-hati aja nganti lesane awake dhewe niku mengke bubrake ganjarane poso. Niku diitung-itung lho ya. Kursi-kursi sing nang ngarep omah lekas dilebok-lebokke dhisik. Engko soalé nek ora bejo nggo nongkrong nggo gawe glendeng tanggane ana apa ora? Alah. Lekas akeh ngene iki lekas. Ya pancen nggih, Bu. Kula ki cok janjane isin, ngomong ngeten iki isin. Ning asline niku realita fakta. Mun ibu-ibu wong 5 ngumpul dadi siji, mesti glendeng tangga. Nek bapak-bapak mboten, Bu. Bapak alah kok ngeyel. Bapak sik to. Bapak-bapakku kok nggih mawon nggih mawon. Bapak-bapakku nek ngumpul wong 5 dadi siji, adu mbako. Tenan kok. Iki gajal mbako Bandungan. Wah iki enak iki kali angkrek iki. Iki gajal mbako Windusari. Iki gajal mbako saka Temanggung, saka Paraan. Ngoten. Alah. Ya awan-awan Ramadan sisan. Setan ki panjenengan. Rombongane pego kuwi. Balbul ora. Los ora rewel karo kiyaine balbul. Nek nang sing umpet. Cacak ngopi. Atenan niku. Hal kadang yang ngoten niku gini mboten. Inilah kita. Mulane kula cok matur wong salwangsul. Salamatul insan bi khifdzul lisan. Mboyo duwe lisan ki hati-hati. Ngeten mawon secara sing kepenak nggih gajal. Nek ngendikan karo garwa mawon, Bu. Lah niki lho, mbok yo dilakoni lah, dilakoni. Ngaji seprono seprene kok blas ora sing cemantel gitu. Ngopo rono teko rene rawuh gruduk rono teko gruduk rene rawuh ning ora ana sing cemantel sing lakoni lah kok gajal niki mulai mengke kondur pengajian iki njajal do alon-alon ngendikan basa karo garwane cocok ora gelem tetepan isin ora tenan Ampun ya dijajal ngalon-alon, gini bener. Wong dicoba kok. Ngoten lho. Ning lemuni ya isin kuwi pancen wis kadung rusak kok ya. Wis kadung remuk. Karo wong lanang liya basa karo bojone ra gelem. Lah wis berulah. Ya nganu ngeten Bu. Gajal kala-kala nawake wedang dhisik. Monggo Mas unjukane. Dicobi kopine panas napa mboten. Nah ngaten iki lho. Oh iya makne ya. Kok ora ana lepeke to makne alah cerewet. Alhamdulillah. Enak Pak enak. Apa mau pasar Bandungan ora tuku tisu kok? Ora. Wis toko serba sarung Pak Oh iya. Ya pancen iki dianggep kaya silit katel.
Nggih nah. Ya ki ajar-ajar ngoten niku. Ning jane kula duwe donga. Duwe donga rada ampuh nek jenengan men ora isin ajar basa karo garwa. Kula duwe donga. Purun mboten? Tak warai purun mboten? Yakin? Ijazah niki nggih. Nggo bareng-bareng nggo bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu kejenane niat sapa ingsun ngoten nggih. Aja mawon men ngerti maknane. Niat sapa ingsun sak sampunipun ngaos muga-muga waget ajar basa kalih sing kakung menawi mboten basa dalem ikhlas ya Allah terus ke dalem ikhlas ya Allah dalem ridho lambe kula wudunen malah ora ya iki pancene sarep angel kandhani iki sedaya iki lemune raang niki lho jane apik bujane niki karena gini loh yang pada endingnya nanti anak-anak kita pun akan menjadi anak-anak yang nun sewu berbicara senantiasa basa karo wong tuwa nggih mboten lha iki nek diamati gajal cah cilik-cilik niku nek kon basa karo wong tuwa angel apa mboten ya angel nek wis angel ngono kuwi kudu nyalahke sapa gajal TPQ ya kuwalat sama nyalahke TPQ oh iya nang TPQ ora diulangi nggih mboten lho edan mau sampean TPQ niku kewajibane mulang mboten kok nggih mboten ning kewajibane mulang alif patah a alif kasroh i alif domah u a i u aku iki wong dudu unta nyalahke sekolahan keliru meneh sekolahan niku le mulang wis werna-werna kok ha sing salah sapa ya babone lho kok ngawur mboten Bu kula niku kemutan ngendikane Kanjeng Nabi. Al ummi madrasatul walad. Dadi ummi niku maknane mbok, ibu, mamah, ngono lho. Mbok kuwi kok papah kepriye to? Ya ibu mamah. Mbok kuwi dadi sekolahane anak. Lah secara otomatis nek mbokne niku ora basa karo garwane, niku ya anak kon basa karo wong tuwa ya tangeh nganggo lamun wong sekolahane do rusak kok. Niki lak sekolahan-sekolahan rusak niki jenengan. Bodol. Halo. Mulane ayo ajar. Mbok eling. Biyen nalika pacarane ditakoni, kenalan Mbak Nji Mas. Daleme pundi to? Kula Tegal Sari. Tegal Sari ki nderek pundi to? Nggih Bandungan Mas. Nek kelurahane nderek nganu, ngendi Mbon Agung. Oh nek karo Tonobaya menggok sekedhik Mas. Dobleh nek omong. Lah gitu. Biyen gek pacaran sehingga wong lanang ke jane tertipu lho hasilnya lho. Lah nuwun sewu korban-korban penipuan ya. Wong lanang ke tertipu. Akhirnya wah iki bocah wadon iki tak dadekke bojo. Insyaallah karo aku kok ngajeni. Semangat. Ngomong karo wong tuane, Pak, aku wis oleh kenalan karo cah wedok Tegal Sari. Lah apik ora nak? Apik Pak insyaallah aku ya seneng kaya seneng. Lah wong tuane oleh wong wis tak go nonton jadilan barang kok. Wis tak go jadil barang Pak. Wis go jadil. Oh wis tak jadili. Lah sampean saiki yo lunga langsung jadilan ya. Aduh jadil. Ayo kowe. Sing marah itu kangen nyuling kowe klecam-klecem. Kowe lak guru jadil. Jadilan. Ya wis ku kamar-kamar dilamar temenan. Oleh. Begitu oleh dadi bojone lah wis setahun 2 tahun 3 tahun lekas keton metu siunge kalau sing lanang lekas ngene iki wis dadi serigala nah temenan kok langsung ya serigala. Iki aku dadi serigala. Angger duwe anak ngono halah wis karo sing lanang boro-boro kok basa. Sak kepenake dhewe. Ampun nggih Bu nggih. Temenin. Cintailah suamimu hanya karena Allah. Kula angger arep ngomong ki wong lanang wis odok-odok jane ngono.
Ket mau ke jane tak tatak-tatakake buket mau kali niku tatak-tatakake. Ora nek ndeloke tukang suling barang pucet kaya ngono rasane iki. Aku jane sing ngempet ket mau ndeloke kakangku tukang suling ngene iki. Mung kumise tok sing jilepres kaya ngono. Turu to Kang sampean to Kang. Apa pikiran mo Kang? Ya sabar ya Kang. Ora tekel lagi Kang rasane. Lah wong lanang direwangi nyoling rono rene. Ngasek napas entek. Ngasek kadagur. Dhewe padha Kang. Dhewe mengudu apa padha. Padha. Sing sabar yo Kang. Sing sabar karo mbok ayo Kang. Nek pancen mbok ayo kaya ngono terus ya pancen rakon. Kok ditekek ora apa-apa Kang. Lah wong ngrasake iki ngeri lho. Ket mau aku tak tatak-tatakake jane. Tapi ini realita fakta, Bu nggih mboten. Wong lanang nyambut gawe njungker walik gulung komeng. Demi siapa? Demi Nyai. Tenan. Ora kok njuk demikian ora. Demi Nyai. Wong-wong lanang yo kepengin nyawang bojone sing wadon iki. Iso anggon-anggon emas ngasih tekan nggon kelek yo kepengin. Gelange ngasih tekan nggon kelek. Mlaku sing ngene-ngene iki. Batine ditabrak-tabrak. Sing sabar ya yuk. Wong lanang ya kepengin kok kalung emas. Sing gedene sak dadung kebo. Sikile nganggo ranting ngasih kirik kepengin. Ora. Nek wong keadaan kaya ngene iki do sing sabar. Nggih Bu nggih. Sing sabar nek ngendika sing ati-ati tenan. Kadang ana sing waton ngendika, "Lah urip kok ya seprono seprene pake." Babar blas ora ana undak-undakane. Ya ketara kayane mono rembugan kayane. Babar blas ora undak-undakane. Ngene nek nyolingke gajine sepiro Pak iki. Sing sabar yo Kang. Aku jeneng aku mah bayangke Kang iki ora tegel rasane. Bali wis napas entek. Karo sing wadone genti bae. Oke aku selalu mendoakan Kang. Paling ngono. Sabar ya Kang. Rasane ngono kuwi. Ngerti arep dadi wong karo tukang suling. Aku ki jan mbiyen ya dipek tentara. Apa yo tentara karnaval. Aja ya Bu ya. Wis toko disyukuri. Disyukuri nggih. Ngono lho. Malah mbiyen aku kayak sekolah ya setahun duwe kanca sing saiki dadi polisi. Jane menah ngempek aku Mas. Polisi tidur. Nek cara kula lho Bu. Wong urip ke asline mung ketoke mung sawang sinawang. Leres mboten? Ya temenan. Kula kanggone wong wadon sing legan-legan niku. Rondo-rondo nom niku lah wis. Mbok nek wis oleh bojo teko dadi disyukuri. Lah nek kepengin sing bahagia, sing ceria niku ceritane malah nek diwayuh kiai niku ceritane. Ya ampun. Kowe tak terdiang kowe. Ya ampun. Malah nek nelongso sengsara. Yo MC ngono kok. Wah ya ora kok. Ya mending kiai lah. Ya ampun. Ya wis ngono lah. Ning sing menti do sing sabar. Nggih Bu nggih. Wong kuwi nek sabar kuwi dadine dadi subur. Nggih mboten? Wong sabar dadi subur, ngoten. Wong sing duweni sifat nrimo bakal uripe mulya. Alhamdulillah. Cocok ya Bu ya. Atine diati-ati tenan. Lambene iki lho nek ngendika lho aja waton ha-ho ha-ho. Ngoten iki. Ana saire ya. Yo disairke yo. Sing ati-ati kelawan waspada berhasil lagi asik karo sang bayi asik iki mangap to kowe asik ngomong-ngomong nah ngono kuwi wong ora
ngomongake tang sithik ya bayaran kok. Malah mikir disumpel nang lambe ngisor. Kene. Gatel po. Kene anu sul ngisi Kang tak gawe ngok. Asik ngomong-ngomong karo meta ni uang ora kerasa amale banjur banjur kecolok. iya Aldiva ya Rob hamba hanya bisa memohon ya Allah karena semua pemberian dari Engkau ya Allah hamba diberikan hamba diberi lisan hamba diberi mata diberi telinga semoga tetap dalam bimbinganmu ya Allah bila hambamu berbicara amin sedikit demi detik lama-lama begitu pula adanya dosa yang lakukan dosa yang lewat omongan lewat mata dan telinga sehingga tiada terasa lama-lama terbiasa. Maulana Ya Maulana Ya Sami doana Maulana Ya Maulana Ya Sami doana birahmatika ya Rabbi Anta Rajana birahmatika ya Rabbi la taqtarajana ya Allah sore hari ini hamba hanya bisa memohon ya Allah semoga hambamu dapat bersyukur dalam berbicara dan pula jangan menyebabkan sakit hati orang lain ya Allah amin karena hambamu sadar semua karena rahmatmu sing hati-hati kelawan waspada menawa sira lagi dongeng karo kanca ana sing matur Dik Saipul ngono nggih. Nek ibu-ibu kan kali kula wis dik lho. Nggih to? Semua ibu-ibu nek kali kula ling kudu ngomong Dik, ngoten nggih. Nek cewek-cewek Mas. Om tendang sisan ora. Dik Saipul dalem. Lajeng pripun nek cara kula kepengin men lisan kula niku slamet niku pripun? Ayo kala-kala gawe maca Al-Qur'an. Nggih napa mboten? Qur'an iki diwaca. Ora mung bendina kowe dolanane HP wae. Dhewe iki janjane kitabe Al-Qur'an apa Al-YouTube. Ning kula-kula dhewe nggih Bu. Ya Allah ngasih kula winginane apa HP iki tak dol wae ya. Nek HP-ne didol engko klien-klien kepriye? Rondo-rondo kepriye? Bayo mesake lah pokoke bingung kabeh mong. Ana sing wis ngirimi gambar kae. Mas lagi di mana ngono kae. Ya. Jidior ngono kae. Men kang dhisik laris cah bagus cerewet. Ya luwek ya. Kono gelem ya dijab rampung cerewet. Niki tenan. Kula dhewe ngasih estu. Kadang nek kula njuk estu alhamdulillah niki Bu alhamdulillah tetep ada waktu sing mau tidak mau HP kudu off. Ngoten maghrib tekan isya. Alhamdulillah kula mau berjalan. Orang ngandel cobi. Sing duwe nomere kula silahkan WA kula maghrib tekan isya ora bakal tak bales kecuali wis ngirim foto yuk iku langka kula dolanan HP maghrib tekan isya niku langka alhamdulillah saged nglampahi muga-muga jenengan ya melu Allahumma
Wah nek ora Bu, halah hawane iki lho. Awong nek niki loro niki, aja meneh kok nang pawon. Ngentut nggo HP niki menungso loro. Tongkrong nang WC karo. Alah, kayak kapan kayak ono sing Visnot ngeceri metet ngono. Lah niku jane ya. Alah, men lisane niku nuwun sewu. Ora nggo gawe angker iblis ngono lho yu. Lambe-lambe saiki nuwun sewu do nggo angker iblis. Nggih mboten? Ngumpul wong 5 ya kuwi jenengane kuwi-kuwi wae. Ken kelingan to? Ya kae. Sapa wae ke? Yutun. Mbak Sri, Nur, Siti yo karo provokator sapa winginane? Nah Yati kuwi. Boyo wis lah. Lambe niku ora semanggo angker iblis. Wong kok senengane glendeng tangga. Pun ndak rampung. Sing nomor kalih syukron bil jinan, syukur bongswati. Lah niku rada ora patek gampang melih. Ngeten mawon, kula gadah resep sing rada lumayan penak. Atine dhewe niku njajal diajari. Lan awake dhewe kudu usaha. Ngoten lho, belajar. Atine dhewe niku dipimpin ngeten. Nek ana sedulure seneng, atine dhewe kudu melu seneng. Niku dipeksa, Bu. Nek ana kancane sing gek bungah, atine dhewe ya kudu melu bunga. Nek ana sedulur sing gek duweni sifat gembira, atine ya kudu melu gembira. Niku nek insyaallah nek iso nglakoni kaya-kaya aman ati niku, Bu. Kula baleni nggih. Sedulure seneng, do melu seneng. Ngerti? Tanggane bungah ya kudu melu bungah. Nen koncone gek gembira ya kudu melu gembira. Berarti to Bu, asline kula amati estu niki. Nek awak dhewe bagi badan kita diri sendiri. Ada saudara kita yang sedang senang, atine dhewe kok susah ora karo-karoan gara-gara senenge wong kuwi. Niki berarti hati-hati, mepel rusak atine wisan. Mepel cuil. Mepel gosong. Mepel dipangan gembluk atine wisan. Oh temenan kuwi. Krikiti gembluk. Dah bahaya, nggih mboten? Iki atine kudu didodong apa to? Wong sedulur aku gak seneng kok aku kok susah. Gek mongko susahe krana nika lho maksude. Ora juk sedulure gak duwe gawe sampean susah ning krana sing lanang lek selingkuh ngono beda meneh. Kan ora susahe krana kono, ya toh? Susahe beda ngono lho. Intine mudeng to jenengan to. Aja ngantek susahe jenengan itu karena mereka ngono lho. Wong kono gak seneng kok dhewe susah. Wis angger tanggane gak seneng, toko dhewe melu seneng alhamdulillah. Iso mantu ramen-ramen kaya ngono. Ngono. Aja malah lah ragumun. Mantu ramen-ramen kaya ngono ki ya winginane nggadekke Tegal. Lho urusane apa? Arep nggadekke Tegal ya luweh, arep adol gembluk ya luweh. Ya ora? Ngono kok lek muni ngono ragumun ramemper. Wong kaya wong sing wadon ketoke kebole didol. Luweh. Rapopo, gitu Den. Tanggane tuku pit motor saka melu seneng alhamdulillah yo. Kena gerono rene iter soling. Pit motor ganti, urung ganti gen kae Kang. Gen kae istiqomah. Gayane, lek mun ora lek bojone tingkati. Blek. Alah, ya le ra iso kuwi. Mbok ya sing jujur Kang. Wong ki nek jujur ki malaikate ki njungko iso biji ngono lho. Nek sampean ngomong ora oleh ya diamini malaikat ora ganti temenan. Ngono lho. Dereng tesih nikah, dereng wonten rezeki tambah. Ngono gaya ora oleh. Wong jan angel tenan ya. Moga atine kudu sing seneng. Anggane tuku pit motor ngono ya wis teko sing seneng alhamdulillah tuku pit motor. Kadang ora, tanggane tuku pit motor langsung kejang-kejang mlebu ICU. Menek ora ya sing lanang diamuk, delokke. Arep tukang nyuling. Pit motor ganti. Bisa nukokke anake nggo sekolah. Ora kaya sampeyan boro-boro ngedunke pit motor, isane mung ngedunke kathok. Oh ya aja lah. Wis teko atine iki melu seneng, atine melu gembira, ngoten lho.
Ora ana ilange lho, Bu. Wong Gusti Allah ki ngertos, Gusti Allah ki preso. Ngono lho, nek kepengin ganjaran sir kuwi jenengane. Ganjaran apa? Sir. Siri maksudnya rahaziza. Ning nek kontone kek susah ya kudu melu susah. Ngono lho. Ora koncone kek susah samo diar kono. Napas entek. Wis ora iso nyuling ayo. Mesti ki megap-megap. Lara watuk. Ya aja kok ya. Oke koncone susah, dhewe kudu melu susah. Ngaten. Muga-muga nggih Bu nggih. Lah bisane ngoten niku pripun? Yuk. Sone niki tambani atine. Cocok? Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Waduh. Re ra re ra re ra re ra re ra re ra re ra. Tak tak tak. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re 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 ra. Ombo ati iku lima ing warnane. Maca Quran angen-angen sak maknane. Ping pindhone salat wengi lakonono. Ping telune wong kang salat kuburana. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin kadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Ping papate pikir wengi ingkang suwe ping limane watangira luwih ana salah siji sapa bisa anglakoni insyaallah dongane den sembatani. Aldiva Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Ing naname durung rampung wis rebali. Muga-muga atine ditambani ya Bu ya. Sing nomor loro syukur bangsa ati. Ngene. Sing nomor telu syukur bil argan, syukur sing bangsa pengamalan. Artinya yen duwe rezeki raketang sithik yo gawe urunan nyadranan termasuk nggih mboten. Urunan hataman, ya ora? Ngeten iki lak tetep masyarakat Tegal Sari lak yo nggih urunan to. Lah nggih to? Wong awak dhewe yo sadar to.
Anake pengajian saiki iki ora sithik biaya lho. Pratak, panggung, sound system bayar. Bayar mboten ngoten niku? Ya bayar. Musik-musik ngoten niku ya bayar mboten ngoten. Bayar, lah bayar ya penyanyi ini ya protes. Apa pupur ke melu bantuan corona. Celak barang apa jare bantuan ngono. Ya BPJS. No, kiai ngaten iki nyangoni mboten? Hah? Nek kiai ngono mboten. Kiai tenan Bu, nek ngaji ora pernah mikirke bangsa ngoten niku. Lah wis wegah. Akan wis dipikirke panitia tuh maksudnya. Nih teman-teman, mula syukur teng mriki niki wau jenengan nek ajeng prisa Bu. Bu gawe nganake nyadran. Mula dadi wong Islam ki teko sing seneng. Aja Mbak, aja malah terbalik. Iya ya. Telung sasi wis anane mung sipinganane urunan rejepang. Lah to lekas ngono kuwi. Meneh rampung rejepan dilalah kok kebarengan karo selapanan muslimat. Kadang nek ana ngoten niku. Wis dilek meneh nyadran. Nganake wis meneh malah kataman. Mengko sawal-sawalan tenang, tenang. Gusti iki wis manci rejeki sing nggo ngoten-ngoten iku wis manci. Nggih mboten? Ngono lho. Kula senajan saiki iki kataman salah pengajian kula ngeten iki nek iso ya tata-tata mengki Ramadan iki rembugan meneh, gitu. Sing gawe sawalan. Ngono lho karepe ngono lho. Lanjut sapa sing diundang? Ayo teko. Ya mbok menawa. Ning temenan. Aku lho ki pernah niku nulis malah kan niku nulis ki lare-lare pondok niku hadis ning kan niku ditulis teng bor lah teng kitab taklim napa-napa. Niku dawuh ngeten ngendikane Kanjeng Nabi, man angfaqa dirhamun fi talabul ilmi faqat angfaqa kal jabalul ukhud min adhab fi zabil widha. Apa kuwi artine? Dadi manane ngene, Mbak. Man utawi sapane wong. Dadi man iki man wong. Angfaqa kang nginfakake utawa nyadakohake utawa ngurunanake, ngono lho. Dirhamun sak dirham. Sak dirham niku nek ora 20, 10 pokoke mboten patek kathah lah dirham. Sak dirham wae. Bitolabul ngilmi krana kanggo gawe tolabul ngilmi nganake pengajian sareng-sareng ngaji utawa nyadranan sareng-sareng donga pengajian juga. Wis pokoke hal-hal seperti ini. To sangoke bocah ngaji yo kena-kena wae maknane niku werna-werna niku maknane. Mboten niku fakot angfako kaya temen saman kuwi nginfakake Jabalul Uhud minal dhihab wi zambil liwan. Gunung Uhud sing rupa emas didual nggo gawe perang fisabilillah. Lho, kabeh kuwi. Dadi gunung sing gedhe rupa emas didol karo sampean. Kuwi masih nggo sampean. Yuk bukae ngingfake kabeh. Istimewa napa mboten? Lha iyalah. Wong bondo ya mbiyen lahir do ora nggawa. Nggih mboten? Estu mboten to? Ajal kula matur. Apa jenengan mbiyen do lahir ya do ana sing nyangking bebek, entok. Wedhus sak mboten to? Ya ora. Apa meneh kok kewan wong gek barang ora ana sing nggawa. Kakang kula tukang nyuling, mbiyen lahir ya ora ngongkot-ongkot suling ngono. Ngongkot-ongkot ya nyantel-nyantel ra genah-genah. Bego. Ini nek bego jare lahir gawe gitar jare. Wong edian. Wis kedemit to, Bu. Wah, pancen demit. Kaya tukang son ya lahir ya ora kelakon langsung karo ngeret genset ya ora kelakon. Liwat ngendi ya to, Bu? Dualane wae angel iki ngono. Ana ndeloke dualane wis ngeri lho. Wah, wis ngeri tenan. Sukete ratu buah-buah wis ora tau ditata. Kalau ditata dirapekke. Nek perlu ya dirondap lah. Nek garing disumet bul. Ning intine ra nggo apa-apa. Lah mula syukron bil arkan. Syukur sing bangsa pengamalan iku penting. Nggih mboten? Jan penting banget. Awak dhewe duwe tenaga. Ayo tenagane gawe berjuang. Ngoten. Duwe tenaga sehat. Masane salat jamaah, mlaku utuk-utuk-utuk. Ngene mboten? Nah niki jenengane
wong sing dermake bandane. Ngaten. Atine wis ditata, duwe rejeki iso brah-breh, uripe tentrem. Allah. Sing wadon gelek ngomong nggih kon ajeng. Alah, cair. Gurih rencana. Ning ora. Malah geger. Wis, yo saiki kula aturi lagu melih ya Bu ya. Lagu berzolawat nopo ajeng rodo dangdut zididi. Kula gak ada lagu sing apik-apik nih kalau menungso-menungso niki Bu. Ur kasih lagu menunggu nggih Bu nggih. Krana urip pancen mung menunggu rahmati Gusti Allah gitu. Oke, siap untuk menunggunya. Sekian lama menunggu Pak Kiai Mukimudin. Aku menunggu untuk kedatanganmu. Apik ben. Baleni yo. Bukankah engkau telah berjanji ngaji di Tegal? Datanglah. Waduh, lewat suarane kaya LC. LC ngertos mboten Bu? LC ki cok ndameli bakwan. Karo cok ndamel baceman werna-werna lah. Tempe. Barongang. Kedatanganmu kujunggu. Sholawatlah. Suarane apik yo, vokare ning gairah. Bersolawat pada nabimu al-Iwan. Ya Rob, hamba hanya bisa menunggu, hamba bisa hanya memohon, meminta ya Allah, kabulkanlah segala dosa, semua doa-doa hambamu. Amin. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu, bukankah engkau telah berjanji kita ngaji di Tegalasari? Datanglah, kedatanganmu kutunggu. Sholawatlah, bersolawat pada nabimu. Rono manungsa urip sak jatine amung sedelo eling eling sliramu urip ing donya sak jatine amung sedelo bondo lan donya sedora digawa garwa ayu wong dilungsur kanca kabeh mau mesti mau tinggalno mula ayo eling kanggo
Ya Nabi salam, salamun alaik. Ya Rasul salam alaika ya Habib. Ya Habib, Ya Habib salamun alaik. Salawat salawat salawatullah Bapak Ibu rahimakumullah, kula tambahi malih niki sing rada akhir nggih. Endi saja Pak Kiai dereng rawuh nggih. Mengke kadang musik-musik mboten napa-napa nggih Bu nggih. Ngeten niki sing terakhir. Kita niki lak pun masuk dalam bulan Sya'ban. Bulan apa? Sya'ban niki mawon pun tanggal pinten Bu sakniki? Sya'ban niku nek mboten kelintu sakniki nggih tanggal antawisipun kawan likuran, 23 utawa 23. Kawan likur leres. Lah niki napa? Wong Jawa ngendikake Sya'ban niku ruwah. Nggih mboten? Lah dari makna ruwah niku jane maknane cetha. Awak dhewe kon alon-alon ayo bareng-bareng eling karo arwah. Nggih mboten? Mula anane wong Jawa yang ada di bumi Nusantara, Bandungan, Kaliangkrik, Pintu Sawe, Sumfuan, gitu, Jawa, Takal Sawi. Niku njuk do ngawontenaken jenengane nyadranan. Nggih mboten? Nek tekan saya mau nyadran apa dereng? Mpun apa dereng? Napa niki termasuk? Oh dereng? Kok urung? Ya iki wis teko karo nyadran ora apa-apa. Do niati. Lah nyadranan ngeten iki napa? Karena kita di sisi lain nuwun sewu duwe para leluhur, para arwah kandha ndongaake. Leres mboten? Ditungakake mbok menawa arwah iki kayak dipentungi. Leluhure dhewe kayak disate. Kan mesakake. Wong biyen ya wis ninggali Pekarangan, ninggali Tegal. Nggih mboten? Ninggali apa meneh? Suling. Warisan ora to, Kang? Warisan to. Warisan lho. Ngono. Ya wis ninggali werna-werna lah. Mula awake dhewe semestinya tatkala niku awake dhewe njuk eling karo arwahe. Lah ngoten to. Ya nek pas kober lah. Cara nyekar ngono kuwi lho, kemis sore makome wong tuwa ketiliki nek kober. Pas mboten udan. Nek udan es turas mangkluyuran turut makom. Oh daripada ana kuburan sing jeblos sampean kesedot langsung tolong. Nang kuburan dhewe jeblos. Wah wis kaya nang film kae ya. Ya temenan kok langsung kuruk nang banyu udan. Malah moek. Ya nek paselo kabeh terang saka ditiliki. Lah kapake makome iki ditilak-tiliki. Apa peduli kijinge? Ya mboten maksudnya diresik-resiki. Nggih mboten? Diresik-resiki. Syukur-syukur duwe rezeki, syukur-syukur. Mboten yo niku lho pek-pek kembang. Diwur-wuri kembang. Niku artine napa? Wonten niku teng kitab Nurul Yakin wonten mboten sak dhuwur-dhuwur kitab Nurul Yakin niku wonten. Mboten ateges dhewe ki ngempani mayit nggo kembang niku mboten. Ya jenenge nyekar. Artinya tatkala nek cara dawuh Kanjeng Nabi kan wonten. Nalika kembang niku tesih teles, kembang niku tesih njaluk ngapura karo Gusti Allah ngono lho. Yo karo tondo, nggo tondo nek lebar ditiliki ngono. Kadang-kadang sakniki lho. Wong kek putu wae arep ziarah nang makome mbahe wis ora genah yo. Gitu. Tenan. Putu niku arep ziarah nang makome mbahe, ora ngerti makome mbahe endi ora ngerti sakniki. Bahaya lho. Mula anak-anak jenengan, putra-putrine kula barang lah ayo anak putra jenengan anak-anak kula gajal nek pas selong dituntun maring makom. Ora mung dolan nang artos, pecinan. Ya kala-kala ki yo anake dituntun nang makame mbahe. Nggih, iki mbahmu sing saka nggon mama. Iku mbahmu, mbahe kakung sing saka nggon bapakmu.
Nek kae hitungane budhe sing wis ngatang-ngatang nang kono. Biyen galak kae. Ya aja dikono kowe kuwi ya. Mamake nang kene nggih. Sok ya nek mamak ora nono karo wangsit ngono kena, Bu. Nek mamak ora nono pake wis barang mamak wis kaya ngene umure ya nang kene iki mbok menawa. Ngono. Dadi anak niku yo ngerti. Zaman saniki ora. Jai sowan kiai ora tau. Atau ya aku iya kuwi nang ndi yu? Kiai, iso ki langgeng ngene. Kamu kok nggih. Ngaten. Saben malam Jumat 1, 2, 3, 4 Bali kae wisan kae. Aku nek ngaji tak hitung kok sing Bali pira. Pokoke aja ngasek kok 5 punjul, nek 5 punjul berarti pancen wis suwi kudu masane donga. Kae nututi ora kae siji kae, ora nguyuh. Kowe takoni Kang arep Bali ora nguyuh kuwi sing dapeti kuwi. Wadon lah, wadonan kuwi ladonan jang cekel. Lah. Lah kuwi cekel. Lah. Malah gila. Priwe? Ali kubur tilik ngomah. Oh arep pipis bola. Ngarep banget wacan Quran jan sakalimah. Saben malam Jumat ahli kubur tilik ngomah ngarep banget wacan Quran dan sakalimah ngarep banget wacan Quran sakalimah. سلم دائما على مكان صلي وسلم دائما على مكان والآل والأصحاب والآل والأصحاب banjur balik brebes pilih balik yang kuburan hadap wal ali wal ashabi ada lagi kebangetan tawan I like you I like you hamba ora eling macul Tegal warisanku kebangetan teman anakku lan mantuku apa ora riko macul sawah warisanku apa ora riko macul Tegal warisanku صلي وسلم دائما على مكان صلي وسلم دائما على مكان والآل والأصحاب لمن وحدا والآل والأصحاب sing terakhir niku nalika arwah-arwah niku wis ora dikirim akhirnya arwah ki yo ngancam jujane ya jenengan ra krungu to lha ngancam ngaten iki lamun aku bisa mulai ing alam dunya tak edoli kabeh Tegal sawah sing isi wono
lamun aku bisa mulai ing alam dunya tak edoli kabeh pegarangan sing isih ana duite tak sangokke kabeh karo Kiai Saiful Widodo. Pencairan dana sosial. Muga-muga kita dipun paringono kegiatan lahir batin ajeng datenge bulan suci Ramadan. Nggih Bu nggih. Wis sawise arwah wis ditata, maksudnya ditatoke dikirim, saiki gerek nata awake dhewe li arep menghadapi bulan suci Ramadan. Lah ngono to? Ngono dawuh Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai orang-orang yang beriman, yang tidak iman tidak ai. Asing dia sing iman-iman to. Ya toh? Dirikanlah berpuasa sebagaimana orang-orang sebelummu. Lah mendirikan puasa tersebut la'alakum tattaqun agar kalian menjadi orang-orang yang takwa. Ngoten lho, lah wong takwa ki ya nindakake perintah Allah. Wis mes 4:30 ngaji wis klisak-klisi, mangsane salat asar. Mboten? Iya toh? Aku mono cok manut wae. Ayo terusake tekan jam 5:30. Ayo. Wong sakmene kae njok ora semang salat asar. Sing dosa sapa? Lah to ora adil to ngono. Ayo. Piye iki, Kang? Arep langsung piye iki? Urusane Mbah Ye urung rawuh to. Dereng piye? Konfirmasi aja gimana? Maksudnya mosok arep tunggu tekan jam 5 ngasih repet-repet lah ya nek rawuh nek ora. Ya toh? Ya kan masalahnya kan ya nek rawuh nek ora. Wis kadung gambleh tekan jam 5. Wah, kan kita yang bangkrut. Kayak mongko tetep semono kuwi ayo. Ya ora ngono, Kang. Sabar. Enggak lek lah ya. Edian ya yem. Ya yem timut yem. Yem timut tak mau. Allah intinya mudah-mudahan kita menjadi orang yang takwa. Allahumma. Lah takwa niku napa? Nindake perintah Allah, nebihi larangane Gusti Allah. Ngono lho. Lah arti daripada nindakake melakukan perintah Allah, atau menjauhi larangan Allah, niku ya dhewe wis ngerti lah. Wong Islam ana perintah kondo salat, ayo padha salat. Nggih mboten? Mula poso ngesuk niku lho Bu, titeni ya. Niku semua diatur karo Gusti Allah, diatur tur betul. Gitu? Dahar ngunjuk diatur. Kopi-kopine dhewe, gawe dhewe. Ning apa njuk jam 12 awan oleh srutup mangan kopi wong esuk kuwi. Ngombe kopi lak ya ora oleh to. Ora oleh, batal puasane. Nggih mboten? Mana wit kambil dhewe, degan-degane dhewe, ngawet-ngawet dhewe. Ning apa njuk nek jam 3 ya oleh mangan degan lak mboten to. Wong wadon gawe kolak waloh. Gawe kolak napa? Jam 2:30 rampung linggahe kolak waloh. Gek mongko pandane sak bongkok kaya godhong pandan. Mak bruk ngono. Wong ngasek sak isine pandan kabeh. Lha nek mangan dadi kaya belacan pandan. Luwak pandan. Ning njuk napa jam 3, jam 2:30 nek kolahe waloh wis dadi njuk keadaan jenengan ki poso njuk oleh surut-surut mangan kolak. Nggih mboten to? Oleh ning ngenteni lebar maghrib. Ngombe kopi oleh ning ngenteni lebar maghrib. Ngoten lho. Kabeh iki ngenteni tunggu saat. Cocok. Wong akeh bojo lho. Sing puluhan tahun dadi siji anak gembrendel pirang-pirang metang. Nggih mboten? Iya to? Ini nek Ramadan ngono kuwi apa njuk oleh awan-awan kok kikuk-kikuk. Ora oleh. Kok jenengan nerjang berarti jenengan kenang dam, kenang dendo. Ngono. Jenengan le nuwun sewu badali poso atau le nyarutang poso sahroini mutatabi'ain. Rong sasi turut-turut ora leren-leren. Walah. Kowe gara-gara mung
ngantuk-antukan tem karo kon. Ora kok saru, maksudnya teman. Teman karo kanca. Mau mikir iki do saru kok pisan kok. Oh, barongan lah. Untuk-utukan iki ra kena. Nek pancen kok kepepet banget yuk kok kepengin banget kaya ngono kuwi ya sabar ngenteni lebar. Wah, dia nek kuwi setan. Mosok lebar masuk kene Mas kene. Ya lebar traweh. Oh bar maghrib bae. Ya ora. Nyah. Kaya nek kejan kaya le mendus temenan yo. Lah. Ning intine kabeh muga-muga liridane Allah taala. Amin. Info. Mutiar ngerti kan mah. Ngerti mau yo. Ya ora apa-apa pati ra rawuh tenan. Pakem, oke. Sholawat 1 kali, lepar kowe. Yuk kita leparin donga. Ngoten nggih Bu nggih. Wis bar kowe donga, bar donga rampung hitung-hitungan karo panitia. Berarti kan ya hitungane ya ya maksudnya kan donga barang kuwi. Aku kepengen meluncurkan lagu terbaru. Di sini adalah Kamelia. YouTube rungono mulane mau ngono mata kamera. Sungguh takkan ku biarkan di dalam hatiku ini bila menyimpan rasa dendam dan iri. Ya Allah, sore hari ya Allah, menjelang bulan suci Ramadan, hamba memohon semoga rahmatmu, ridhomu kau curahkan untuk hamba-hambamu. Amin. Takkan ku biarkan dalam hatiku ini bila menyimpan rasa dendam dan iri. Kita kan hanya mengharap ridhomu wahai ilahi, hidup di dunia moga saja kan bahagia. Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatku merindu, umatmu mengharap sahabatmu. Ya Allah, sore hari masyarakat Tegalsari dan yang hadir semoga tetap dalam ridhomu, bimbinganmu. Oh, sungguh takkan ku biarkan jikalau hatiku ini akan menyimpan rasa dendam dan iri. Karena hambamu sadar hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya ilahi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, Ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu.
Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah. Umatmu merindu, umatmu mengharap lunas kena hitung-hitungan. Bu, bu, hujan rintik-rintik. Hatiku bagaikan naluri yang mengatakan bahwa hatiku akan hujan pula. Ku tak ingin kita berpisah, Bu. Aku tak tega melihat panjenengan nanti kehujanan. Tapi tak mungkin kita di sini terus jarang ngopo aja. Jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Jika ada panjang, kita bisa berjumpa kembali. Ngoten nggih. Nggih, mungkin Kamas Kiai pancen boten nyandak wong wis setengah gangsal. Lumantar kula Kamas Kiai mugi-mudin nyun pangapunten ingkang kathah nggih Bu nggih. Boten ateges kiyambakipun punika nglirwake utawa nyepelekke dhateng sedanten anggenipun ngaturi panitia, tapi mungkin nggih kados ngaten Bu kadang boten nyandak wedale. Lah ngoten nggih. Estu lumantar kula nyun pangapunten ingkang kathah. Ngaten semanten anggen kula matur niki sing terakhir yo hitungane kula njuk ndobel karo donga lho Kang itu. Ya ki ya jan kudu cetha kuwi maksudnya lho ya. Ya ora. Aleyu. Alah malah pungakane dhewe alah. Wis Kang wis lah. Wis lah ya wis Kang lah ora semang dipikir kun lah wis apes. Wis ikhlas wis Kang. Yo wis ikhlas banget karo kaya mono ora piye-piye nyong ora. Yo astagfirullah Rombal Astagfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan solihan. amin Ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Alhamdulillah bismillah Ya Rabbal alhamdulillah alamin. syaikin Amin. ya Rabbana lakal hamdu ya bakhil jawab wajib Rabbana zalamna Ya Allah. Wadarhamna lana kunana wal muslimin bi qulubana la tanrama innaka antal wahhab Allahul hadirin wal syahidin Allahumma qul alaika masyidun ya Allah dalam nyuwun datang panjenengan ya Allah muga-muga sedaya sadar kalsane lenak kok ingkang sedaya sapa rawuh ya Allah panjenengan tansah paring ridho panjenengan tansah paring rahmat dan berkat dipun rahmat dene panjenengan ridhone panjenengan ya Allah tetepaken iman Islami pun jembaraken rezeki pun ya Allah pinaringono barokah rezeki pun kathah rezeki pun umur ingkang panjang anak ingkang solih ya Allah anggenipun semua makarya tambun-tambun paringono barokah pun ya Allah keluarga kanthi ikhlas lan tulus pun ya Allah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan ya Allah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan ya Allah Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa wa'fu anni ya karim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi Muhammadin subhanallahi rabbil alamin Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin.
Mekaten semanten anggen dalem nderekaken kathah kekirangan kekhilafan yen pangapunten. Nasr minallah wa tum qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun mekaten kala wau menggah tausiah mawidatul hasanah ingkang sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Saiful Widodo. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya pikantuk berkah ilmunipun waget ngamalaken lan waget gayuh gesang wonten ing alam donya dumugi gesang wonten ing alam kelanggengan pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngaturaken sugeng kundur katur dumateng jamaah pengaosan kagum saha putri mugi-mugi kundur panjenengan sedaya tansah pikantuk keselamatan kawilujengan dumugi dalem panjenengan sowan-sowan. Matur sembah nuwun lan